Gimana, Mas? Berjumpa kembali bersama saya wong ganteng sak donya. Prei rene rek. Piye? Nek prei rene rek. Sik lah, ngenteni lah. Aku kan baru lunas utang. Ayo. Oleh aku wis ambekan. Mestilah rono aku. Heh. Disik-disian berarti, disik-disian aku rono. Lah iya makane kuat-kuatan sapa sik sing rene ngono. Oh, Kan lek iya, sampean sik sing rene aku terus rono. Kudune aku rono dhisik, aku asline menangan, aku iso kapan ae, bojoku sing umek. Engko dhek budal kerja, aku tak budal nang Makau. Srut ngene kan. Yo ojo lah, gak adil lah. Lho ya kan gak apa-apa. Soalnya dhek ngejake mesti nginep, Pak. Dhek kesel lah. Pemene musim panas Kan sih. yo lah. Yo telepon kan mah. Jadi dhek Enek tempat lah. Apa? Ayo enek tempat nggo turu lah ning kene. Ora, dhek kan senengane nang hotel lah. Ya ora apa-apa. Hotel tersedia yo ate iki. Nek aku senengane nang Taman Bobo. Taman Bobo ndi kuwi? Ngarepe museum iki lho. Taman anjing kok Taman Bobo, Taman anjing. Taman anjing ki ndi to, Mbak? Anu Kaujiong. Kau Kaujiong 5G to, Mas? Nah, ya. Nek wong Lah Mak kuwi ki nggon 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 kosanku ning kono e. Wong wong Makau mesti ngerti ya Taman Anjing. Taman anjing itu kan enek rada ombo, terus enek kursi-kursi, terus enek undak-undakan. Aku biyen turune nang kono. Nang Makau. Ah, Taman anjing. Oh, tapsek paling sing diomong ki. Ya. Tapsek ya, Mas? Yoi. Lapangan balapan anjing enek ning anu PJK. Enggak, taman Tapsek sing diomong. Taman anjing, terus enek terowongan. Enek terowongan. Lap enek terowongan ki, Mbak. Enek dalane bis nang terowongan. Nah, iku. Oh iya, tapsek berarti, Mas, tapsek. Nah, aku turune nang kono, nek gak turun nang kono nang Madau. Melas men uripmu, Mas. Loh, aku ngono biyen berjuang ya, ora gablek dhuwit ya. Iya. Kos-kosan Iya, nyewa, paham. nyewa nggone sapa nek gak turu nang turu tembong. Nang kono. Terus ya apa iki? Enggak, iki mang enek arek koyo sampean ya, jek enom. Terus. Umure jek 32 wis diusir ambek Dihapusi majikan. wong ki, Wan? Ora, diusir majikan. Terus. Ya terus wis gak iso jek 5 wulan kan. Yo aku tak kei alternatif, tak go nang agent sik, kok nek agent oke budal. Nek agentku nggak oke, ya sampean marekno urusan karo agentmu, engko budal nang Makau. Engko koncoku sing jemput. Aku ngomong ngono kan. Engko nang kono akeh penggawean aku. Wis pokoknya karo koncoku oke. Dan itu pun lek nganu ora ojo berharap untuk stay out, Mas. Sekarang stay out ki susah ya, Mas. Iya, wis wis tak kandhani. Wis tak kandhani kan ngene. Jadi yo iki mang ternyata dijupuk ambek agene stay in. Njogo anak, bayarane 5000. Terus yo Ning wis. ndi? Yo Hongkong, eh ning Makau ya. Makau, heeh, cuman dhek kongkon nyelesekno mari kabeh, paspore kon njaluk kabeh. Duite dhek kongkon njaluk, mari ngono wis mari baru terus dibudalno. Agentku dhewe sing ngeterno. Agene dhewe sing ngeterno nang Makau. Yo bener, nggak salah, memang saiki wis zamane wis gak koyo biyen, stay out wis entek dijupuki kanca-kancane. Entek, heeh. Dene ngono. Wis aku mikir, yo arek jek enom lumayan, lumayan enom yo an. Yo tapi yo ngono ngowetek kae mbingungi karepe dhewe lah. Terus aku ngomong, Ya sebenarnya sih nggak nyalahi ya lek wong lek wis grogi kayak iya yo seakan-akan dia tuh takut nggak ada jalan keluar tuh ya seperti itu. Soalnya yang tak rasain dulu ya seperti itu. Makanya kan dirimu belajar nggak konten. Saya itu juga sama nasibe kayak sampean-sampean, Mbak, ngono kan. Aku yo bingung, aku yo ngene nek ngono kan akhirnya wong dadi ngerti, dadi dan saiki dirimu seperti itu, jadi mereka punya kekuatan ngono lho. Lah aku kan nggak ngasih ke dirimu karena sing arepe budal rono kau-kaucan takok tok kan awakmu kesel jawabi. Mending sing fix fix ae langsung budal. Nah yo. Nah, iku kan, nah nek iki Lah kan kayak sing wingi kae sing mbake tuwek kae nah, wis ngewangkel njaluk company lho, umure dhek piro, terus apa ki Dek iki lho wis tuwek, terus jarene njaluke stay out sedangkan saiki wangel golekane. Dek njaluke sing stay in gajine 6.000 bae yuh. Kok kaya ngono aku ngene. Aku terus ngene iki Mbak sebenarnya anu lah lek emang sampean cek enek niatan kerja sedapatnya ngono lho. Ning kene pun ora setertekan Hongkong kok aku yo ngene iki. Ibaratnya malam minggu stay in pun malam minggu wis oleh metu aku ngomong ngono. Ya wis pasti nganu apa pas di interview kae yo karo dhek ditolak-tolak. Nah, terus piye aku wis berusaha bisa. Enggak apa-apa yo. Wong nang Hongkong tuwek kan gawe jalukane ngono. Nah, milih, kebanyakan milih. Kayak gitu gak apa-apa. Jadi kan dirimu akan menemukan orang-orang belgedes entut goreng itu kan pasti akan banyak. Jadi tai goreng. Nggak masalah lah. Makanya kan lebih enak kalau arek jek oleh 4 wulan, 5 wulan wis di break. Nah, wis gelem gak gelem kudu ditampani. Iki enek panganen. Nek jek nyekel dhuwit iki kan anyi-anyi. Iya, bener sampean. Iya, makane wis ade wis paham. Donya ngene iku ket biyen kan wis paham. Makane kadang-kadang kok nek ngekeki beban awakmu arek-arek sing belgedes ngono kan kabotan. Makane dikeki sing 00 sing 00 wis jelas-jelas nek sing jelas budal ngono lho. Wis budal lo nang Mado engko dijemput. Ngono kan enak kok sisakno dhuwitmu sisakno dhuwitmu 1000 gawe ngekos aku ngono gawe sak wulan kok golek agent sing cocok. Utawa 3 dino apa 4 dino. Duit kos-kosan. Oleh majikan stay in kan langsung mlebu majikan. Kan nang Hongkong kan modelnya langsungan. Nang Makau kan langsungan. Heeh, langsung. Cocok oke langsung. Sikung saiki, Mas. Heeh, langsung bungkus. Langsung bungkus. Makau kan ngono ceritane. Gimana, Mas? Lah iya Makau itu kan ceritane langsung bungkus. Mlebu cocok majikan langsung nyambut gawe. Iya bener. Gak katik ting-tang ting-tong cerut. Sehat kan? Posisi areke wis diproses aja nih. Wis, yo. Engko kenteni dhek nampa bayaran. Engko nampa bayaran baru data-datane wis dikirim sih lewat fax. Dirimu sehat kan? Aman kan? Alhamdulillah sehat. Aman sehat. Terkendali. Somben lah lek aku wis apa bernafas lega nak bakalan dolan rono. Ya, engko disian, engko aku dhisik paling. Aku ya butuh ngonten. Soale yo tambah wakeh soalnya. Heeh, makane. Awakmu ngerti warung Indonesia enggak? Warung Indonesia jenenge Mbak sopo, Mbak Mia apa Mbak sopo lah? Sopo? Aku polisi sih Yun. Lestari. Mbak Lia, Mbak Lia. Arek Warung Indo Mbak Lia enek ya. Warung Indo jenenge Mbak Lia enek ya. Ora enek iki Mas. Lali aku wingi sopo ya? Lestari iki paling. Aku Mbak Ika ta. Oh Ika lali kok. Iya Ika. Aku biyen iki salah ngomong. Iya. Aku biyen tukang ngeterno rokok rono. Engko tak dolen neh. Engko tak dolen neh moro nang ngone Ika. Engko tak jak. Ika iki sebelah Lestari gitu. Oh iya ngerti aku, Mas. Wah, awet ta iku. Ika iki awet ta, ngeri ya. Heeh, tapi yo piye? Mbak Ika. Iya ora piye-piye. Makawi gak ombo, makawi sak emplek. Sing akeh harusnya sing ngono kuwi sing apa? Iya Mas. Seharusnya piye? Ora ngomong karo mbake iki. Sing company akeh yo. Company akeh yo tergantung anune yo Mas. Tapi bahasa saiki iso Mandarin ki wis apik ya. Masuk ya. Apa ya satpam? Malahan Mandarin sing Mandarin. Bahasa Inggris ki sing gampang ketompo Mandarin nah. Oh, Mandarin yo. Heeh. Iso Mandarin wis nganu. Jadi kaya apa ya? Waiters sing pijet sikil iku biasane shiatsu. Dadi apa? Nek nang kono. Gimana? Nang kono dadi apa? Yo tergantung. Tergantung dhek ketompone apa semua ning kene iki. Tapi akeh yo. Akeh, tapi kudu golek sing maksudnya agene bener-bener langsung agen ngono. Calo-calo yang entek ning calo duwite. Wih, ngeri. Akeh yo calo. Wah, mbleduk ngono kok. Saiki wake ya. Heeh, akeh semenjak mangko dibukae akeh. Calo ngeri. Calo teko Indonesia, calo teko Makau dhewe. Heeh. Padha-padha Indonesiane padahal. Iya lah. Gak hati-hati. Goleki awakmu ae wis beres. Nang to Mas kapan nek dolan rene Mas? Jare arep ngonten. Iya asli nek aku kepingin ngonten ambek marani nggone ejen ah. Ejen sapa? Ya sak karep sing kenek diparani. Ya wis ndang. Pokoke lek aku prei. Iya, engko sampean sing ngeterno. Lah kaya ngene iki nek prei ngomong nek dino biasa prei malah enak ngomong. Ya ngomong, pokoke dino Minggu lek sampean rene Minggu, sampean rene yo. Nek dino iki aku prei beberapa hari lho. Dari hari Sabtu kemarin lho, mbokku nang luar negeri soalnya. Lah ora omong lek dirimu, nek omong aku kan yo. Mas, aku ki maksudnya aku ngomong pun terkadang sampean pun yo koyo musikan. Enggak lah, nek awakmu prei kan aku ngomong bojoku, nek bojoku gak gelem kan aku nemoni dirimu. Yo bulan depannya lah. Tapi enek pirang dino dirimu prei? Ya mulai Sabtu sampai iki mau sesuk masuk aku wisan. Sesuk wis balik wonge. Heeh. Sabtu saiki. Bener lah aku nganu juga cuti tahunan. Sabtu saiki Senin yo. Saiki Selasa lah. Wuh, akeh Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, wih petang dino dirimu masuk ah. Oh. Aku lah nek duwe nang Hongkong. Ora ngomong, kowe ora ngomong. Kapale dijoli karo bise tak ijoli. Iya, tapi ra ndek duwe. Tae. Aku lah ndek duwe nang Hongkong tenan ah. Tak ijoli. Gaglani lho duwe. Taman ngomong lek arep mbok ijoli. Ngomong tak ijoli. Bojoku ya oke. Bulan depan lah. Aku budal malam minggu iso. Wong bojoku nek ngomong. Si April apa jenenge Riayan WA. Apik arek iki. Nek bojoku ngomong. Ah maksudnya apik piye? Lho gak wongan kadang-kadang nek ditemoni kan mari petuk wis mari kan ya wis. Bar bubar WA WA ya ora, ngabar-ngabar ya ora. Engko ketemu masalah baru WA neh. Tapi dhek kan ngomong. Dhek ngomong, "Si Evi, WA yo wingi tak kongkon ganti nomere Makau wisan." Oh ya wis. Nek aku mah biasa kumpul wong akeh wisan. Bojoku kan kadang-kadang. Jadi yo intine pokoknya awakmu sehat lah. Pokoknya yo sampe nek aku nang Hongkong sing tak tuju sampean kowe. Kabarono. Pokoke kabarono. Pokoke gak usah bingung karo sangu wis. Entekan sih. Ora bayar utang. Iya, gak apa-apa. Ora usah bingung. Ora usah bingung apa jenenge bayar apa mangan. Ora usah bingung wis selo ae. Ya mangkane somben lah bulan depan. Ya tanggunganku sih akeh. Ya wis. Depan iki sesuk. Oh, bulan depan iki sesuk to Mas. Tanggal piro? Iki tanggal 30 lho Mas. Bulan depan iki sesuk. Iya, ora apa-apa. Tapi tanggungane sik. Engko tak disiki, muga-muga aku kedisian. Ora bulan depan. Gak apa-apa, engko tak disiki karo bojoku. Bojoku ini. Soale ngene Mas, apa? Kaya apa jenenge? Iki piye to? Oh. Nganu, apa jenenge? Kerjane rasane setengah mati kok ya ora sugih-sugih. Oh. Bye bye. Yo Ya mah. aku ora ngerti sih sebenarnya wingi aku ya pingin ngabar sama anakku ki prei Mas pingin dolan ning Hongkong tapi muji nah. Alah. Ora ngomong, ngomong. Wis aman karo kita, bojoku malah seneng. Oh ya rene ta, yo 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 kon rene. Sompe lah. Gampang. Aku memang udah ada rencana untuk kesana kok. Ya muga-muga dhisik aku lah. Bojoku wingi kan aku Ya ora asli apa-apa. aku asline kan pingine nang Jepang. Ambek dhek ora ndang budal-budal. Ora sido. Ora ndang budal-budal wis. Bayaranku wis nyo bayaran wis akeh. Sisihno ade tuku tiket budal nang Jepang kan nang kono nang ngone adikku. Asline kan pingin nang kono. Nang kono omah sawulan murah kok, mung 4 juta. Nang Hongkong sawulan omah 12 juta. Wah, larang ah, Hongkong. 10 juta. Mangane nang Jepang kan murah. Tak jak nang Jepang. Jepang murah sebenarnya, heeh. Nek Murah. buat liburan murah nang Jepang. Murah nang Jepang. Pingine rono. Aku kan wis suwi asline, tapi ya wis lah. Mbah bojoku jek umek ae. Ya wis lah, mangan-mangan bareng soalnya. Iyo i Makau, Makau. Ya wis yang penting kamu sehat, engko nek enek menungso-menungso. Ya engko lek anu, Bingung gak aku jelas. nek waktu lek rono tak kabari sama. Pokoke Pasti rono kok aku. wis pokoke kabar-kabar. Gak apa-apa, gak usah dipaksa. Engko nek iso aku sing rono sik. Aku ya pingin Ya wis, terserah. marani agent. Marani agent iku sing paling penting. Iya, heeh. Oke ya, wis semangat ya. Ya, heeh. Sehat selalu. Oke, bye-bye. Yo, bye-bye. Ya, makasih. Bye-bye. Oke teman-teman, itulah percakapan saya dengan teman yang dulunya di Hong Kong dan gagal berjuang di Hong Kong, akhirnya berjuang di Makau dan sekarang mendapatkan kondisi yang lebih baik. Jadi buat teman-teman semuanya yang mengalami kegagalan Anda, posisi Anda sekarang lagi meratap, merenung, tidak jelas mau dibawa kemana nasib hidupnya, gak usah khawatir. Berjuang di Hong Kong tidak kuat, silakan ke Makau ya. Tapi di mana aja bekerja sama. Yang jelas selalu akan ada kesempatan bagi orang-orang yang mau berusaha dan berjuang. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. We are in Victoria Park. Bye bye.